wajar. Kok so ejian? Kabeh mau salahmu. Aku ki bojone wong ya, aja kok Aku wis ngerti durung kena diarani maling kondang ning durung bradat bojone wong. Lho. Pancen aku ora waras. Gawean maling kok telateni. Lah kene maling kok maregi kok. Bejo kowe ra konangan. Yen konangan kowe diguwong. Ora ana sing iso nyekel Joko Lodang. Lho tak omongi. Kanca rupamu sing bujung wis ora iso wis tak cegati. Saiki nek arek kowe Arep apa? mergo nalika aku mlebu omahmu kowe kelonan aku kepengin aku wae sithik ya. Kayak apa? Aku bagei Bagai apa? kelona. Suci. Jajali tok lho jajali. Rumah Pisan. Rumah sama ku wadon sing mapan ning warung pelanyan ngono apa piye? Ora kalong, ora kalong. Ora perkara ora kelong. Hei, wis kena tau rum. Mateni wong ngurut apa-apa no. Alah, susuan tadi bus. Udah apa-apa no. Kenakku. Yen pengen diopeni wong wedok. Golek wong wadon sing selegan. Ditembung dilamar. Perkara golek wong wadon kuwi gampang. Kang bakune aku iso ngrasakno kowe sik. Ora suci aku mah. Iki arep apa? Malah kaya wedhus. Oh, wedhus piye? Pite jago angger nguber pite babon yo ceker. Kok umpak makno kowe pitik jago. Iya. Raden aku dilu. Penak-penak. Mama mikir aku pengen mulai. Penak temen aku merembuk kae mulai. Bubuk berdua. Loh. Gelem ora? Ora sudi. Tak gandrung lho. Gelem ta ora? Gandrung mah. Ayune tumpuk untu. Ayu. Ora sangat lembono aku. Dasar ayu langkung. Penak-penak. Pola iki lho kok kaya Turutono aja tansah gawe. Ulo diapa-apa no mangap ambam ra karuan. aku wedi ya, lodang. Kaget tumon. Lho wong lanang apa lae sok kaya ngono. Kadung kudu kok. Kudu ya kudu dimpet ya. Kuwi ndang mapan ah. Mapan. Nyedak Dik. Aku njuk ampung sithik. Lho aku. Nyedak Dik. Aku njuk kelon sithik. Belum ta ora? Delok kelas. Aku ra sudi. Ngene Dek. Yen ra gelem
Yo, anggap ae iki yo dagangan ken ora digiratan wong liwat. Nah, ayo. Kamar mendadak. Reng. Wes tok malu. Cok, sopane cok. Wong iki men numpak. Kudune ana kasur sing empuk. Kaya ngono. Umpama ora ana, kepepet to ya jare. Yo. Ben ora dirubung semut. Urung kena. Alah kesuwendang blas kesmu. Cepet-cepet. Yo. Sak dulan teko. Yuk tulono. Bojoku wis kelakon diprawoso le. Lah ya remuk iku piye? Wis digraro kloso kok Tengah. Wis bar iki. Wis. Kok mentolo-mentolone kowe leh titi. Lah kok ora luput. Mana kok kaya banci kowe. Bojone dicolong wong liya kok lek menongas nangis lho kok ora mau golek. Lho kowe iki wong lanang ta apa wes. Ayo. Ayo. Bareng krek. Ojo golek Mana kok klemar. Aku iki mau dipoto-poto wis keloni, Kang. Wis kelakon apa durung? Durung. Orang ngandel. Durung kelakon ae kok. Kok percaya iku? Lah kok percaya nganggur iku piye? Kowe yo apa kowe. Ora. Ana Titik aneh kepiye? Pokoke nek wis atos, Hah? iku urung. Urung. Tapi nek wis gembok, nah iku wis iku. Wis kelakon. Wes ah. Mergo sing nyolong kae wong akeh. Ah, sapa ngerti? Ayo, tak titik. Kita Dek. Piye bojoku tak titik? Brono. Gak mau Gelem. titik. Kudu gelem. Brono. Segala atos. Apa empuk? Nah. Ya. Ya. Iya to. Atas empuk. Kiwa tengen atos. Sing tengah kok empuk. Sampe kayumpuk. Ngene lho, Kang. Jeneng bojo arep dikakai liyan kae mau jenenge Joko Lodang bocah saka Widoro Kandang. Bujungen Kang aku tak bali. Yen ora kleru, lodang pilang kae wong tuane rondo. Ora bisa tutur karo anak. Wis ngene wae di. Imang urung kelakon tenan. Urung. Kowe bali, aku tak tumeka ning desa Widoro Kandang. Ya wis Kang. Tak labrake wonge. Oh, Kang. Hati-hati. Ayo roh ae. Roh, ayo. Ayo ae. Halo.
sapa? Jarmi. Sri ku piye? Oh iya. Sik. Aku kembali. Kamu aku iki gede. Iki. Iki wong tuwa ora iso dadi tuwa. Ora bisa tutur-tutur karo anak. Anak kok perintah kang supaya maling darah rayah bandane liyan. Lho iki wong tuwa sing kepiye? Iki perkarane opo? Anakmu? Iya, aku lho. Anakmu lo dampilang Maling. maling. Ning desa dengkek geger gember ewer. Anakku maling ngopo to, Le? Anakku maling ngopo? Anakku maling ngopo? Lah iki lho. Bojoku sing dicolong. Aja banter-banter. Aja banter aku malah wedi lho. Andane. Hei, ora wedi wong wedok. Lanang ya aku wedi. Nek wedok ora wedi. Amel apa kowe? Anakku maling ngopo? Bojoku dicolong. Ih, calon jadi demeni. Lho ngono-ngono anak kurang ajar. Ayo. Aja. Lho ngono iki lho. Aku ora dijai, Be. Ono ngene kudune aku dijak. Balan sapa? Balan santok. Lah picok lambe. Loro atiku loro sakit. Hatimu lara, Le. Yo. Hatimu lara, sabar. Yo sabar piye? Sabar, bojomu nek dicolong anakku sabar. Bojo dicolong kok sabar. Iki ra kamu. Hei, aku iki nganggo kaos kok ngene. Piye lho iki model iki? Jujur ayune urung kelakon diprawoso. Kok kelakon diprawoso? Kudu ana jole. Ya aku ro. Nek terus Jaluk ijol kowe. jaluk ijol apa? Lah iki bocah iki rondo bojo. Gue mesti ra tau kanggo suwe. Panten perkosa. Bayi. Ganten prawoso. Sopo yang gelem? Japar gelem. Ayo, Prawoso. Kasih par. Ayo, Mas. Elon. Ganti rugi. Elon. Mana lo tak praktekno le manakmu demeni bojone. Kayak mau carane. Ayo. Yo niku. Ngono iku lho. Iki ngono kuwi panas koyo. Anakmu kelakuane ngono iku. Iki dayo jompo. Praktek. Oh, alah. Lho, yen to anakmu ora maling, apa kowe ora kelakon ndadok? Le, aku dadi wong tuwa ora ngajari ora perintah anakku takon maling. Goro, ngapusi aku. Dono anakmu di. Bobote kowe iso mangan. Anakmu kok perintah kang supaya nyolong bandel liyan. Ora. Iki wong tuwa sekali. Lah tak petani jenenge piye? Grei, anake grei. Grei. Ning buri, Anakku ono, anakku turun. ora usah kok dheleke. Ning kene aku mung kepengin pepitungan karo anakmu. Ora ono ning omah. Ono ora? Ora ono. Ora pawon kok gogol ora ono. Ora ono. Ono mpreng tak bukai ora ono. Delike apik, delike. Apik tenan. Ora muleh. Ngene. Aku mitung kasku kelawan kowe. Dino iki. Hei, iku keleme sapa? Apa? Iki lho ngurusin iki kok malah. Pelem. Bojo jam. Dino iki aku durung bisa ketemu karo anakmu. Durung bisa pepitungan karo anakmu. Nanging welehku kelawan kowe. Yen to lodang pilangkae kok isih mbacut maling. Saya-saya mapan ana ning desa Dengkek ketemu tak ketok gulune. Mutilasi. Beli. Kancan anakmu, kancan. Ayo balik.
dhewe kok ngedian. Guyu kakean apa iki? Lah iku apa? Aku nangis. Ana sabun gelap. Lah sing mbok tangisi apa? Lu ngono ngomah digelek kaya anak nangis nangis. Kaya. Apa ta, Pak? Dadi anak ora nyenengke wong tuwa to lele. Wong tuamu kan di siji aku dhewe. Lho kowe ora dawake umurku malah apa nyekan umurku. Mbok. Apa? Aduh. Kowe ki wis tuwek aja nesu wae. Kowe jeh ditunggoni cah nom kok nesu wae. Lah tak tinggal mati piye kowe? Wale. Itu wale. Cek piye? Mbok. Kowe ki wis tuwek aja nesu wae. Ijeh ditunggoni cah nom lah tak tinggal mati piye? Kuwale. Alah kebalik terus, salah yo. Mbok, kowe wis tuwek aja nesu wae. Ijeh ditunggoni cah nom lah tak tinggal mati piye? Aduh. Sing mati iki kene lho. Iki jane stres apa iki? Kuwale iki sing kuwale iki dudu panggonane. Sapane? Apane? Sing kudune ngomong ngene iki aku. Saben dina yo tak golekno kaya. Dimen cukup ngene sampean ning omah gari masak ora masak. Kaya apa le? Kok saben dina beras ora aku nyolong. Kondang. Lho, Kondane ketok beras karung-karungan lemu nyolong wis kondang. lah ora kondang iku piye jajal? Lho tak pangan ora warung ning besesek wetengku kate dadi busung. Layak. Amber dina ngisine busung. Sampeyan kudune iki bersyukur kok, Mbok. Tak golekno kaya ya to. Sampeyan mangan waret, nyandang wis arep apik. Nek ora hasil maling, wat badok sampeyan yo. Aku berdina iki ora bersyukur terima aku disyukurno karo tangga-tangga. Kok iso? Mergo aku dilabraki akeh wong-wong sing barang apa colong kae. Ana wong labas sampean. Wanine ora ana aku. Nang mbok tak belani, Mbok. Nang, Mbok. Jajal ana aku ora wani, Mbok. Kowe, Mbok. Kira ngerti nasibe mbokmu iki, Mak. Gene neh. Teko-teko njaluk mangan. Ora ngerti nasibe mbokmu arep modar ning omah aku iki mau. Diparani masa mergo barange mbok colong. Lho sing iki mau malah saya luwih nemen. Apa, Pak? Kuwi nyolong ora barang, ora beras. Lho kok bojone wong tekan mbok colong. Lho matamu iki mripatmu iki melek ora? Lah aku kepengen kono kelonan, Rek. Jabang bayi ger. Aku udah pengen, ah. Aku piye duwe salah apa, Gusti? Kuwi anak maling ora nerima bodho dunya tekan bojone wong kok dicolong. Ora usah nangis yo, Mbok. Kowe tak tukono pitek iki lho. Wis ora usah nangis. Senuraku. Kowe rasa nangis, Mbok. Nek kowe nangis tambah elek. Nek kowe guyu tambah ayu, Mbok. Kowe iki seneng tak tunggone apa ora to, Lele? Wong si mbokku mongko wis dhewe yo mesti wae seneng mbok tunggoni to, Mbok. Yo sembarang rasa iki. Nangis ae koyo. Kaya ngono. Ora tuwa umurku ning malah saya cekak umurku ndak mati kering aku, Lele. Lah aku mbok kon piye? Mbok Mario, lekmu dadi maling. Nek aku maling mari si mbok mangane kondi. Aku nyambut gawe mrono-mrene ora entuk, tepang tebu ae ora entuk. Coba Tepang tebu kayane piro? Sedina ngono paling to 50. melu nambang yo apes. Ayo paling Kaya kaya kena operasi balik mulai jajal. Itu nek rampok maling. Wis guys pisan nggo mangan 5 sasi waret. Kepengen sugih nganggo dalan sing salah kuwi pancen gampang. Ayo. Nanging abot kok sanggane yo, Le. Alah sanggane apa? Nyatane yo penak-penak wae. Nyambut gawe sing bener senajan to abot paku. Ning mengko ki bakal mulya uripmu yo. Yo lek suwe nambah, mulya kok dadak ngenteni makune urip. Kuwi ora gelem mareni. Urip rum mulya kok kon mareni.
dadi maling. Aku mengko cekak nyawaku, aku udah mati ora Simbo apa. aja omong ngono, Mbok. Sing tak duweni wong tuaku mur sampean tok. Aku ijek pengen kok tunggoni, Mbok. Mari. Ora usah digatekno, Kang. Ora usah digatekno. Mbok piye omongane yo wong. Ora usah digatekno, Kang. Iki kandhane Simbok. Alah, wis to. Ora usah digatekno. Simbok ki yo ngono kuwi. Wong wedok ki ancan cangkeme loro, cerewet. Tak idoni malane. Kandhani Swargane anake ku ning glamakane Simbok. Swargane Anane trapane Simbok. ndi teh? Goblok Ora ana apa-apa. paribasane trok. Paribasan. Yo, Mbok. Nek Simbok kaya ngono timbang aku kelan Simbok, aku tak mari. Entuk tapi. Kowe ape, Mbok? Mari. Lodang pilang kuwi mbok gawe mesti wong loro. Ana lodang, Ana ana pilang. pilang, ana pilang. Ana lodang. Nek kowe mari terus kancaku maling sapa? Kowe yo melu mali ale. Aku mari. Melu mari ya. Moha. Budaya paling perak dadi maling aku mari. Tak butuh aku. Kowe aku to yo wis aku tak manut Simbok. Iya, Mbok. Nek ngono kuwi anakku tenan yo. Aku tak mari manut kandhane Simbok. Mergo aku ora kepengin kelangan Simbok. Iya, Le. Iya, Mbok. Pancen aku ora tau nyekar gone kubure bapak. Iya, Mbok. Kowe melu ta ora? Tapi nanti Nyekar kubure bapak. apa tok nek ditinggal barang. Toh apa? Ora melu yo wis. Mbok. Tungamu yo, Mbok. Aku sing pinter yo. Oh, Bisa nemokke kabagyan ing uripku. Iya, Mbok. Kowe melu ta ora? ora butuh. Ora buta yo wis. Oh, nek kowe tang nyekar. Matamu lunga. Kowe arep melu apa ora? Kowe kepengin marani tumindamu apa ora? Kepengin ngrisiki jiwamu apa ora? Aku ora reget, aku wis barados. Ngono. Aku cepai. Ya wis semontenan. Ya wis, timbange anakku rodang wis lunga. Wis nyerno nang atiku. Wis gelem marani tumindake. Kowe arep maling serawase kok modar-modar dhewe. Ora wis. Piye Cah? Kok aku dhewe iki piye le, Cah? Ana lodang kudu ana pilang. Wes, Kang, melu Kang. Thank
banget. Tuwon ini kowe wis eling lawan bapak. Mula kuwi lho, Bab. Rungokno iki suarane bapak. Lereni cukup seminggu. Anggonmu muli-muli kabudayan bapak. Sing saben dina tumindak manik mung gawe kabutuhan liyane. Iki ana dalan kanggo mulyan uripmu lan adikmu. Mbakmu ana ing ngalor wetan. Ning kono ana pondok pesantren Ngerang. Sultan ana ing ngarsane Sunan Ngerang. Mbok menawa iki mengko kanggo mulyane uripmu besok. Mula sadurunge cumangkah tumuju ana ing Ngerang. Kae ana cahya kang sumunat ana ing bun-bunane atimu Manintina. Cucu bener supaya selamat lakumu tumuju ana ing Panti Ngerang. Cukup sering aku bapakmu maling pakuwon. Bapak! Bapak. Kadare bapak. Aku kudu nyucup bun-bunane adikku. Nanging adikku pilang ora gelem melu aku nek karo nek kubur bapak. Oh alah. Kuwi atek welek tenan. Tak cucupe bun-bunane. Gitu kowe ku. Beda piye? Kowe wis wano karo wong lanang. Mana piye? Apa cokot lambeku iku? Kuwi kandhane bapak. Mau ana cahya sumunar ing bun-bunanmu tak kon nyucup. Tambah bentone. Lho bentone piye? Apa sing godho bapak? Bapak. Bapak wis mati. Enak wong mati saka ndo iku. Aku mang nyekar bapak teko. Tambah bentone ah. Andani wong kok bapak teko kondok karo aku, perintah lan aku maling kuwi dilereni. Bareng-bareng ayo tumuju ngaji ana ing Panti Ngerang. Halo Jang. Sampan kuwi nek ngipi iki turu dhisik. Ora turu kok ngipi. Diomong iki kandhane bapak kok iso ngeyel ae kowe. Bapak wis mati, Kang. Aku ora ngandel bapak kondo ngono karo sampeyan. Roe bapak mung teko kene. Apa-apa? Roe bapak. Roh. Yo. Tambah edane. Wong mati kuwi ya, Kang. Sak ngertiku lho ya, kuwi pisan ora iso omongan. Ping pindho ora iso bali. Kok sampean kuwi Angel men kandhanamu. Kowe melu ta ora ing Panti Ngerang? ra buta. Aku kowe lagi melu, kowe dadi maling kecekel wong, wosok gebuke aku ora melu-melu.